Weh, Mbak Winong. Bismillahirrahmanirrahim. Tutur Rahayu. Kadi peparinge Gusti ingkang Maha Pilasa. Ingkang tansah babagan dumunung kabagas warasan. Mugi tansah tumedhap tumadhun kajiwa kasalura. Mring jiwaga panjenengan saha kula waragi sagugi keluarga. Nyuwun ingkang kula hormati Bapak Bupati Haji Sugiono Sabtono SIMM. Panjenengan Wakil Bupati Ibu Hajah Isdiani Isha. Ketua Dewan Kabupaten Ponorogo Bapak Agus Dwi Prayitno. Anggota Dewan Bapak Sumirno SH. Seorang anggota Dewan Bapak Elvis Wibisono. Bapak Camat Jenaga Solo Jajaran. Bapak Danramil Solo Jajaranipun. Ugi Bapak Kapolsek Jenaga Solo Jajaranipun ingkang kula hormati. Ugi kunjuk hormati panjenenganipun Bapak Kepala Desa Suhe Kademangan Kemiri Indonesia Bapak Nurdianto saha perangkat Ora ketok dhewe. Ingkang kula Gambarmu lho. Sedaya Kepala Kelurahan Sekecamatan Jenaga ingkang kula hormati. Ugi ingkang kula hormati ugi Sekretaris Desa saha Kelurahan Sekecamatan Jenaga, Ketua BPD Sekecamatan Jenaga ugi ingkang kula hormati. Sedaya Bapak RT RW Desa Kemiri, Ketua Panitia, perangkat Desa Kemiri saha Kepala SDN 123 Kemiri ingkang kula hormati bagya mulya, ugi sedaya para tamu undangan saha para warga Desa Kemiri ingkang tansah sinebata ing karangaya. Pirngan jenengan panjenenganipun Ki Dalang Ki Cahya Kuntadi kawujud saking Jawa Tengah ugi sedaya pakraman saking Padangkara ugi sedaya para warga ing dalu menika ingkang tasih karya ingkang tansah bagya mulya. Nyuwun sadaya kasih sedya aku rumiyin sumangga sesarengan tansah kula dherekaken haluja kados suka. Syukur lenjur pirsanan Bapak padha dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa Maha Asih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingkang sampun hambar kula kabagas kuwarasan dhumateng kula saha panjenengan sadaya. Kanthi kanugrahan ingkang sampun kaparingaken dhumateng kula saha panjenengan sadaya, wonten ing dalu menika saged kepal panunggal saged nyawiji tumijita sedya tresna ing pahargyan lapakan bicara bersih desa wonten ing lapangan Kemiri ugi paket ugi kawontenaken pagelaran wayang kulit ringgit purwa sedaya atas dadi apagi Basuki Yuwono. Ugi lenjur kiwate para sesepuh pini sepuh ingkang agung mastuti pekokoyan kautamen para pakemban pakembate praja panjenengan negara ingkang pitampa pangayomaning para kawula dasih ingkang satunggal patesi sata para alim ulama ingkang pitampa teka palupi ing piwucal agami suci satunggal deta pundi tegak dalu-dalupipun sakyane para tamu kakung supapor muji para warga Desa Kemiri para papatri kabudayan jari pagelaran wayang kulit ringgit purwa sedaya atas ingkang satunggal dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Allah badhawu ugi minangka patandha ijara keparengna ing dalu menika kula ing angaturaken ratapan para carita bicara pagelaran wayang kulit ringgit purwa sedaya atas ingkang badhe kapadhegan panjenenganipun Ki Dalang Ki Cahya Kuntadi kawujud saking Jawa Tengah ugi karangan Padangkara ugi sedaya warga ing dalu menika wonten pagelaran ing dalu menika badhe kagiatan ing dinten Piliji Rebo Legi kaping 5 kaping sekawan crita ing warsa 2100. Wonten ing pagelaran wayang kulit ringgit purwa ing dalu menika ugi badhe karegengaken dening bintang tamu ingkang sampun misuwur wonten ing jagat pewayangan anu inggih saking panjenenganipun Mbak Tatin Sinden ugi kalajengaken gareng ingkang wijil saking Semarang ugi ingkang wakil Wes padha. bicara madya saka pinangan kula gangsal Rahayu Wirono. Wonten ing urut cerita bicara pagelaran wayang kulit ringgit purwa ing dalu menika ingkang badhe kaaturaken. Begitu makanya bicara ingkang waka sepisan alwidi pambuka. Tataran bicara ingkang waka kali alwidi dawuh pangandikan. Paripurna adicara ingkang waka pindha panjuru padurga pamita. Paripurna adicara manduka kalajengaken handuka menawi adicara kosek kawan kula pimanti tokoh pewayangan. Nggih, ingkang waka gangsal alwidi pambuka. Wonten pagelaran wayang kulit sedaya atas ing dalu menika badhe kagiatan ugi kanthi alelakon sumilaning pendhet ing Yapato. Nuwun, nuwun. Dunging pandur kadang kula padang kali. Sagir para pamati jami pagelaran pandur dipun dalu atas ika bagya mulya. Muga jari adicara pagelaran wayang kulit sedaya atas kita punika muga apa sepi sakmene para bapa. Para swarga sesarengan tansah kula dherekaken.